Tanah Samarpa more banyak katuran jundar sawetawis ingkang kadara kembar ingkang jugaken Sangkar Palanggapan ora kena ganggu menepun kakang meminta alam panguasaan Gusti kang gelar jagat kene malah kowe dhewe kang jugarke marang pun kakang aja pladuk ing pamengku yen to aku ndangku gawe jare kakang orang sanggar paralan ora aku kepengin takon sakmenane. Gumun setahun jumbleng sarendeng. Apa-apa, Kyai? Wis ana 40 dina suwene. Golek talak bloto. Jane iki duweni karep apa? Ra kembar. Kawruhane. Golek pun
Broto. Dalanipun kakang kepengin dadi patih amangku bumi ing Prabu Suwe. Ayo, Kang Mas Prabana. Aku ora wae dolan mantuk punggayo keluhur. Kepengin dadi patih amangku bumi ing Majapahit. Mergo ngabdi pinangka prajurit Dharma Putra. Ing kono nderani negara Majapahit. Nanging kaweron kaya kono tak foto sia-sia pangkono. Ora ana gunane babar pisan. Ngandhake ana gunane. Kamu ya Apa kok ora krungu? Sesuk tak bawal. Ana sak napring gapura welwat tekta. Pancen ana pangsudan patih amangku. kowe jenenge gone pun kakang Talak Broto. Kowe nemoe kamcan. Sedulurmu tuh bakal angkat minangka dadi patih amangku bumi negara Majapahit. Nanging kabar sing tak tampa sing kapiji pinangka patih amangku bumi dudu kowe. Nanging bekal muda. Aku ora kucet. Ya aja ngawur kawan. Kowe aja mbok beda rasane pun kakang. Topek pun kakang dadi panggayuh kang koyo ngono. Banjur kowe nyilik-nyiliki marang atine pun kakang. Kabar kok tak tampa kuwi mbok menawa nglemboro. Kabar ae kang ora ono. Lho, Mula aja salah tampa yen aku meri karo kowe. Padha putu prajurit Dharma Putra Majapahit. Yen kok ora percaya, sesuk dibuktikake. Ya ora-orane. yen pancen tekan. Bakal kok diangkat. Diungkapke minangka patih amangku bumi. Iki jenenge wakil. Lah mula kuwi Apa lah kowe bakal modo tumrap negara Majapahit? Ora adil. Kalau berarti ribon. aku banyak kan kolak. Lamun kamu kalodo. Aku cipta patih amangku bumi. Ora selak kandenku. Aku ora lilo. Ngabdul pangan. Nanging nun sewu ya kathahipun ayata menika sami nampi serat idran jeneng kalenggan menika kedah tuan kajawi saking menika lajeng ingkang badhe karembak menapa Paman kala kadya. Engko badhe teng sumrambah tamu bapak teng sumpah pun. Jenengan patih awak wonten lajeng sinten ingkang badhe kawisuda menapa dados patih amangku ingsun iji boten wonten sanes kakang bekal modal. mojo
jumenengaken bekal wektu minangka patih amangku bumi ing negari Majapahit sampun karembak tatenayaken negari saha saka guru ing negari Majapahit yen to ingsun bakal jenengan patih nomor kakang Kelmodo. Mesti ingsun tak rembug karo kawalan ayo praja ning Majapahit. Pangapuntenipun mumpung sedaya kala dereng klajeng Juwita jumenengaken bakal modho minangka patih amangku bumi kula ing jabel palanggan patih amangku bumi awit patih amangku bumi menika pakaryan ingkang boten enteng wakil dalem wonten ing negari Majapahit yen nangka kalih menawi utuh kelawan ingkang jumejer bakal modho kula ibarataken satunggaling brahmana ingkang paling kedah ngalap saben utawi tiyang kani ingkang paling kedah maos wiku menawi kelawan bakal modho kajumenengaken minangka patih amangku bumi sepisan ingkang uga kalih Juwita Kakang para nayaka ingkang langkung kuwagang nyepeng damparing kepatihan kenging menapa kedah bakal modho napa labuh labetipun bakal modho boten wonten Juwita Wis rampung. ingkang kulino niat sangkrah balung nyabrang segara petih menika prajurit Dharmaputra ingkang kula tindhi mila Juwita saderengipun sedaya klajeng kula njabel palenggan patih amangku Kabanda. kula Ingsun salah sawijining sembaran. Salah sawijining ratu ning Majapahit sabda pandhita ratu. Sepisan kudune dadi rakawalahan. Kalamta ingsun supanjang anak kakang Kelmodo ora bisa ndak ketepake. Kelmodo kudu dadi patih ning Majapahit. ipun menawi ngaten cetha panjenengan niku satunggal sebani kang boten adil boten mawas sinten tenanipun tiyang ingkang ageng labuh labetipun tumrap negari Majapahit Juwita Prabu kula ingkang boten ingkang wau kanthi bela soro kampungmu iki ana pengaruhan Juwita wis tinggalake marang suruhan Sinta kan kana sabdo pangan kali aku kuwi datang kena lawan sepisan tidak saya nek kowe ra nrimo bakal moto kang kami sudo pinamo patih amarga mi opo prajurit saka ing Dharmaputra sing ngarep bali Majapahit sing kudu ngluku dadi amanku Pangeran patih palubuhan amangku bumi korenteh bakal wakil ratu sapa to bakal modho kuwi wong bodho sing urung sawene ngene bab keprajan Majapahit yen lakon wis jepira patih amangku bumi dadi apa Majapahit Sira iki sapa? Sira iku cukup nayaka ring Majapahit. Iki karo karepane Kanjeng Ibu Jutaratu. Yen Kanjeng Ibu Jutaratu netepake papan modho jumeneng patih, wong cukup nyekuyo. yen aku rasa cukup apa Kami
besar dipun rahi apa piye? Kanggo bahaya. Yang menang ora. Nggih. Mama puntenipun, aman. Aku ngarani. Saka guru ora ngerti bebulen. Saka guru ora ngerti trapsila. Saka guru ora ngerti rundak engko. Coba ora ketan sang Dita Prabu mijil pawetri nang wajibe diadeni merga kuwi palungguane aku ratu menang apa wae kula dene pating pengguna ora ngerti papan lan panggat kan coba ora banyak lamrak bae lho ucapmu yang ngarep kowe ngundomono bekal nggih bekal modo bener kae wong bodoh angin perkara pintere negara pintere negara patih pamangku iki saka guru ing Majapahit iki ra mung siji wae ayo bareng sing kleru dibenerke sing luput benerke kajaba kuwi kamu sira eling-eling labuane ketemu ingat do ana pemberontakan Rakuti resmi Sinuwun Prabu Jayanegara kapojok ing kahanan ing ujug bakal kapercaya dening Rakuti resmi sapa sing nyelametake apa kowe Prabu ngono ora ngerti hujan ora ana laku ora nganggo tatanan babar pisan niku dapur menang Sang Dita Paman kala kadang monggo kalajengaken kemawon wontenipun kawi sudah panjenipun awit menika sampun mireng sedaya adipati paman Paman kala kadang ila paman wedal sak mangken boten akli biyo warakaken sumpahipun kakang bekel ora tenggih kabeh kawula Majapahit yen to ing dina iki ayo padha ametrani jumenengan patih amangku bumi ya kalebu patih Gajah Mada sumpah Palapa jangan jangan bodoh oleh pun mereka ojo si bodoh hanya untuk
Kawis sekarang kami sumpah wonten ing Swampiyada. Yang panas nolong untuk manis Aman Aryo Tadya pamuji panjenengan ingkang tulus kabeh gawe dadi panganan ing atiku sadurunge sira rungguh dasar polisi kepatihan sira kepengin sumpah ing sasi sore dapure kento sineksenan kawula lan dira Mas kula diwiwiti Kanjeng Pangeran Ayam nomor Pangeran lan Kanjeng Pangeran manusia warman pamuji panjenengan ingkang tulus ingsun Gajah Mada sumpah ing sakmisuring Gopura Wilwa Tikta kanthi pralambang gendera kula Tapa kanggo anyentokake bekel modo sumpah pamukti palapa kanthi dasar nestokake netepake ingsun kawisida pati pamukti ing Mojopahit kawiwitaning sumpah bakal tak teteke kanthi dasar duwi warna kang kasebut duwi warna kanggo pikukuh bakuh sentosa marang kawula ing Mojopahit Bayangkara haniku Satya Prabu Bayangkara haniku Dino Prati Dina Bayangkara haniku tansah tresna Bayangkara haniku hanyah musuh sing tegese Bayangkara haniku Setya Prabu Bekya marang pimpinan Bekya marang sesembahan perintah dawuh kudu diestoke Bayangkara Ginung Pratigina yen laku negara aja kanthi mawa pamrih aja nganti melek opah Bayangkara haniku tansah tresna tresnanono negaramu ora bedane nesnani jiwa ragamu Bayangkara haniku hanyas musuh nak ono payu-payu ayo bareng-bareng direwangi tegese ingkang pungkasan kanthi dasar duwi andosa lan perkara kang semapak kasuksenana kawula ing Mojopahit ingsun ora bakal dahar poing sami kempuh yen durung ngungkulke Nusantara beda agama beda suku beda pendopo ayo bareng-bareng dadi sawiji nentenke negara Mojopahit Lahang Pamawayu Bali Tompo Tasikmalaya ingsun pamukti palapa
kowe ngambil sipil. Yen kowe wong lanang ketoke dagang bukan bedok sopo sabenare lho rapi asana iki musuh banyak para kembar iki untuk perkara mundur sopo aku yo pati opo kartu aku diutus lawan sesembanku kang supaya mata di kowe berapa kemut kowe diutus sembah makanya rambut kau Bayo ono ing Pahang Pamalayu takkan keinawon aturke sesembang ono ing Pahang Pamalayu yen pancen kaya ngono aku jaluk pamit podo betul saya katok lamun kowe wong kerice kowe jire mesti ketok hidup Rapanya, opo sepawe Wirapati ora tampat rapi pidon mung aku duh muling kawula aku duh dadi siji Nusantara aku ora butuh nganakake kebak betul sing pasuke mau tampil ora ana tiyane wong lungguh tanpa kebak lho yen kowe wani pecah Pahang Pamalayu aku percaya aku kaya jroning sumpah orang sak ngampure gapura welwatekan ora kala-kala Nusantara iki kok tebane sabang sampai merauke kepengin manunggalake Nusantara dan siji ora malah ra kembar opo kartu saling bandelo ing Pahang Pamalayu aku sebelum
aturipun kusumaning ayu Kanjeng Bupati Sri Indramalang. Yektosipun wonten kawigatosan menapa wonten ing salebetipun Wiswana Agung menika kados wonten penggalih ingkang dados uwadinipun sakabeh kawula ingkang boten pun mangertos. Monggo walaka kemawon mbok menawi kemawon alamun panjenengan kersa walaka kula dalah sentanane praja sanesipun saged ngudari kawis menika kadang. Sirul Prabu kula nyawang pasuryanipun panjenengan katon tenane wonten wigatos menapa kaya panjenengan bloko kemawon. Indrapati Kasinggihan mila yuto dawa penimbalan sira kabeh ora padha luput Prameswariku ora luput nanging pancen ana wewati sing tak endem jroning ati wonten wewadi ingkang sinipun wonten ing sakedipun manah jeneng nuwun sewu Kanjeng Pati lamun to sedaya menika sampun kaweca pangandika panjenengan monggo walaka kemawon wonten ing kajenganipun kawula abdi ingkang minggah wonten ing Pendapi Agung menika. pancen sing tak pikirake ora ngomongake ana ing Kabupaten Pahang Pamalayu sing tak pikir kabar sing tak tomo Kabar menawi bab napa ing praja Mojopahit dina iki nganake wisudan patih amangku muni ana ing praja Mojopahit lalu kabar sing tak tomo kapiles katuteng para unggale praja Ansoku anem tok akeh dina iki bakal wado karo sudo minangka patih amangku umil praja Mojopahit. Nganti aku tusan marang Wirapati supaya kono kalamun bakti patih amangku bumi sing dituteng jagat minangka patih praja Mojopahit Promoto tak perintah supaya mateni marang Wirapati langit nganti tuwa iki drono pakabaran Wirapati durung bali ana ing Pahang Pamalayu bahwa putripun Kanjeng Bupati Sri Indramalang lamun kok panjenengan menika ngantos dawuhipun Wirapati ingkang terus semanten ninggakaken dawuh kang supados Majapati kelawan Palembang kula kinten yen saking pemanggih kula kewajiban ingkang dipun ban kelawan Wirapati ing mangkinipun badhe laksanan menika. Amit, amit, salam Kalimantan. Wirapati Sabdo Katibala. ngomong sonjera rasane enggalih dalam suwe banget kono bali oleh Pahang Pamalayu apa wis tuk kali Kanjeng Adipati Sri Indramalang pikantuk palilah dalem kula sampun saged tumapak wonten ing negari Mojopahit rikala semanten kula tumapak wonten ing sanjawinipun rangka kula kepireng sorak ambata rubuh jumudulipun karyang ingkang manambah-lambah nanging sasampun kula tasih panjenipun leres yen to wedal sapunika negari Mojopahit ngawontenaken jumenengan patih Hamengkubumi. nek kono bener Wirapati aku takon karo ora partene goreng praja Mojopahit kabiji sapa sing pantes minangka gawe gambar
patih amangku umiya ing praja Majapahit. Ngaturi kawuningan ingkang dipun wisuda minangka patih amangku bumi boten sanes namung bakal moto yang pancen kumoto kami sukto pinapati amangku bumi paling praja Majapahit. Kowe tak perintah apa? Kanjeng Adipati Sri Hendra Malaka sasampun bekal moto kawisuda wonten sakajengipun Gapura Watekta wonten saandhapipun gendera Gula Klapa bekal moto sumpah badhe nyawijikaken Nuswantara negari ingkang dipun bleket ingkang angka sepisan boten sanes Pahang Pamalayu. Wis paing moto kan angka sepisan kan bakal kablengket oleh Pahang Pamalayu. Nang Kanjeng sasampunipun bekal moto sumpah rumaos gigit-gigit salebetipun manah satemah kula mawi tombak tiga ing mriku badhe kula jojohaken dhateng bekal moto nanging keranten bekal moto lipet sanget satemah kula dipiting ngantos kula kacepet kanjeng. pancen kowe katingges kapiket kabondo marang bekal moto yo kinapa esuk bali. Kanjeng Adipati sasampun kula kacepeng rahayunipun kula mboten nampi pidana malah kaporom sawangsul kula saking negari Majapahit bekal moto Kintonawala ingkang pari kedah kula aturaken dumateng panjenengan. Kasihan Kanjeng Adipati. Kau tidak Pilot sabda katunggalan. ing praja Majapahit bakal moto kirim Nawala marang Sejan. Surasane kang sira kabeh moto ndak keparake kuwate. Biyo sekonan kintoko katur marang kanjeng Adipati. Pahang Pamalayu dasar gagah ora piteksa Anak gunung Nikos. iki moto utusan asal kita ratu manunggal ing mojo aparat tipis jasa. Ayo prajurit, moto kurang toto ramedo malah sang soedoto ini Nawala utusan sang Jutaratu kang spoy blanket anani Pahang Pamalayu. Ojo nganti katisian latih sama Majapahit terbat krek no prajurit
Sekar kerjakan supaya paham untuk kamu. Jika pasti nanti kula bakal duweni Ini mung aku miliki kawanku. Apa kang dadi wantegawe? Kanjeng Dipati Sri Hendra lamun paham pamalai sak diplengket lawan wong-wong supaya Mojopahit, aku lan kowe kabeh kautus nang supaya jaga ana ing Mojopahit. Yo Pati, aku mengupengin rikalane kowe sumpah ana ing sak isreka. Kepiye rasane? Gusti Pati, rikalanipun kula kasumpah, kula sampun ngugemi kewajiban tigang perkawis. Apa wae? Ingkang saged dipun sebat Tri Darmo. Tri punika wilanganipun 3. Darmo ngenani bab kewajibanipun negari ingkang angka sepisan. Yen to sampun maosi handar beni ingkang angka kalih kedah saged hangrung kepi pungkasanipun kedah saged hangulat salilo hangrosowani pramila kanthi punika menawi sawanci-wanci wonten satunggiling pawon ingkang badhe songsong kawibaran wonten ing negari Pahang Pamalayu. Kula ingkang dados kepala Bagus. Yo pancen kaya ngono kuwi sing tak harapake. Sakabeng senopati kang pinuju saka ing Pahang Pamalayu kudu ndarbeni sesantri kang dikanggo kateteman ana ing Pahang Pamalayu. Balik kawan kuwi yo yuda aku go ngepengin rasa pamuri kalane kowe kajenengake minangka senopati ana ing Pahang Pamalayu. Repi Gusti Pati Winapati. ayo Rikala semanten kula sumpah wonten ing Pahang Pamalayu. Sumpahan prasatyane kula wonten ing Kabupaten Pahang Pamalayu badhe abdaken wonten ing Kabupaten Pahang Pamalayu. Gusti Pati. iya betul itu sakabeng senopati kang piniji minangka ndepani perjuangan saka ing Pahang Pamalayu cakrang ana ing Mojopahit wektu dina iki kawiwitan titian gajah kae ana saka ing pantilan. Wes pamit. marang sekabeng prajurit saka Pahang Pamalayu. Siaga ing makarya ngestya sanjur kanthi lumaksana ma itu ajo ajo
gak malah mung cukup barengko wae. Semikir. Semikir. Aku kudu sumurke sopapan kene. Wiropati, Wirayuda siap-siap kakek kabeh berjuit saka ing Pahang Pamalayu. Panjenengan boten sapatos. Kakaknya, Kowe gelem semikir. ning papan kene wangsul kosokane nek kanggone kowe. Nek kowe ngeman kawan nyawamu, iritan sekabeng berjuit Dharma Putra bali ana ing Mojocak.
Dirapusi kenal. Ayo nantang. Aku nantang. Balamu. Kowe nang Balak kae. Balaku sing ndi? Sing bocil. Aja nantang. Nantang sing gede. Kowe wani to kowe. Lho kowe wani. Kancaku Mas. Apa ora Ngobar. Kancang kok ndai. Apa?
aku belum seminggu saka papan kene. Yen to palang Pamalayu wis mawidi ana Mojopahit. Ana Mojopahit, ye, rumokke temu. Nanti kukute jagat. Palang Pamalayu ora bakal ngawiti karo Mojopahit. Yen koyo sugih betul kono. Yang kene ora maju ala kaya temu bos. Ye, tek siramu. Dari peperangan, aku musuh kalah karo kowe. Aduh, semange. Yen aku asisten, entonane papan kene.
Untuk ngomot coklat burung tumekon papan kene.
Ojo buah ya, Cek. Jare mangan buah. Lho nang kae. Katoke munggah. Mumpung katoke munggah, potong ora iso ilang, kudune digolekno wong tua sing pinter. Aku pinter. Pinter e. Aku njaluk dhek 5.000 dikei 1.000. Saya tak maksud ora ngono kudu. Ya apa? Saya iso ngilangno ngono. Iki pas stasiun sini. Aku munggah wis. Tak golekne tak kono rene. Ayo cepet, Cuk. Rene delok. Ora mampu lho. Kalau basa Ahmad gumun ning guri. Ono tak cilik turu tak ayak ketok. Jeblak ayak. Siapa nang gigar? Siapa nang gigar? La le. Benjo. Ya ya pues sepo itu. Patren jalan diganti. Benjo. Aman, Mbak. Aman ae. Gede-gede iki lho. Koyoke umat. Benjo di mau benjo. Yo. Pripun? Rata terus. Yo, Pak, tak kei mie. Mie jebul klocet kono. Apa? Mie. Arane mie kok mie. Kuwi kok. Nah iki. Ngene iki lho gopo ngene iki. Sane sampean ketok sopan iki. Sopan apa nih kowe sing ora tata? Wong tuwa yang mbok tumplek. Lho iki kok. Wong tuwa kudune diajeni. Ah, denger iki lho rungokno ora kaya kowe. Tak jeni. Kalau buah Iya, tak lugu bae. Iya, ora usah. Bekas iso dhewe kae. Iya. Enggak sampe ngene deh. Ayo tegake. Iya dene geger ae. Wong kok iso. Iya. Wong kok iso senengane gawe terus ae. Wong ora iso gawe ya lek kok. Ora karuan. Ndi mau bego. Yo. Ana apa mbak eret-eret? Aku iki mau ngono, Mbak. Ana apa? Jaluk tulung karo kethek-kethek iki lho. Ndi ana ketek? Iki ngawur ae. Jaluk tulung mergo aku diduga kocok. Yo perkara kok ya mau wedi to, Le? Iki lain daripada yang lain. Beda ya? Beda. Bedane piye? Motonge iya mbok ketok kolor. Hah? Katoke tak buak lho. Aja aku nyado girak-girak ngawur ae iki. Terus jaluk tulung sampean. terus kon ngopo bae? Supayane pocong iki iso ilang diapakno. Ya ngono, do kuwatir Nek. Engko anggere tak rapali, tawake Joko Montel, tak dongane mesti ilang. Cukup didongane wis ilang. Ya ora to Le, kudu ana burampene. Ora kene apa, Cuk? Senso, graji, circle, bendo. Ya nggo bedho diasem. Bendho iki lho. Burampene kono. Burampene ya menyang. Dupa, kembang. Jangan tumpuk kono ning pasar Mbak Romo. Iso apa mbok tuku. Loh, kowe iki perintah wong tuwek ora mbok tau sisik. Kowe iki senengane ngangela wong tuweke kok jonjo. Iki lah apa elek? Gila apa? Sing arep njupuk dhuwit sapa? Batel. Kowe iki kok wong iku sedu kenal. Ya, jok iki anggere ilang kitene tak kon ngijoli dhewe. Wong kok ngawur ae, senengane nggawurno duit matam doijo. Sing abang-abang. 4.000 nggo tuku menyat karo duka. 2.000 Mbak. 4.000 yo Le. Lah ora tau ngerti duit ki apa? Ki pira Le? 2.000 dungokno 2.000. 2.000 dungokno.
Nek diwalek ngene. 2000. Nah, 2000 tambah 2000. 4000. Iya, nyok kok namanya karo dupa iku. Jane aku wis bento malah lembek. Mau ngene wong tuwek bento. Godak. Hah? Apa? Duit 4000 ku nek 2000 rong lebar. Lah itu mau tuh ya. Sak lembar kok. Hah? Sak lembar. Lembar ya? Iya. Angkane kan loro diulang wae. Dia tahun piro iki, Pak? Lah wis yo, wah pinter. Lah yo kok binus yo kondi. Nanging ngene yo, Mbak. Piye nah? Iki sampean mok 2000 entuke menyantok. Hah? Kurang nyantok. Dupane kantok. Ya wis ora apa-apa sing penting ana syaratnya ya, Le. Ben sampurna ya. Ya wis dulu kono. Dulu kono. Tunggu. Menang aja ganggu. Ora ganggu ora mandi kok. Wis Apa to ki? Beh. Go. Kowe gendeng piye? Ana piye menyana suarane plengkodok. Beh, kowe iki goblok ora. Aku jubul. Aku kaget nek. Dukun ape buka. Menyana bledus. Aku tulungi ae. Aduh. Wis mati malah mbok kageti. Aduh. Le. Bae tangan dodole iki lho bae nyungsep. Le. Ayo, cepat. Oh, beco diacok kowe. Ana kowe mlenyan kok bledasmu. Ya, wis. Gua minggir ora usah menyamut-nyamut lah. Wah, kowe iki mlawe mateni wong tuwa kok. Anu ae golekno banyu ae. Banyu putih. Banyu putih aja banyu aki. Banyu putih. Nah, ini ana yo. Wis anune iki gawa rene anune. Anune gawa rene rene. Ini. Lho mang. Pocong. Ora usah mengguri. Kene lho ngarep. Goblok. Kok ngarep kene lho Le. Ya ngono. Aduh. Kok gede aku? Kok gue gawa mengarep mengguni? Maksudnya baik ngarepi baik ini loh nih. Kok malah gue bawa eret terus? Ayo kini. Nah ini. Jo, gue iki seneng kamu kok. Iya le bendole berharap. Weh, dia lu kono menang lu kono. Oh, nganggur kan ya ora barbar iki. Menang ya. Malah kok baru gak kanyepan. Aku sing ngene nek. Ketawa ngono kok. Jelek. Ora tak ono asane. Seger ya. Lha terus kebus adus ning ndi kowe adus bodho. Apa neh iki? Iki budale katut kabeh. Ngawur ae. Sembur iki lho, Mbak. Wis ngerti le. Kowe iku senengane ganggu bae. Kok meneng ora gelem ngono? Wis meneng tak sampurnane. Ayo, Mbak. Pocong ayo tak jaluk guna kuasa. Bengi iki tangi kowe ta. Ayo tangi, Cong. Tangi ayo. Tangi manut bae ya. Iki ya. Ini iki lho, ini melu gedung. Pocong pirang ngono ngapune weh. Mencolot ngono. Nah. Oke. Wes aja maju kok nek gelungo. Wes golek njero golone akeh. Iya. Wes meneng ya, tak tok nek kabeh.
Oh ya asu karo wedhus metu ora yo. Metu kowe dus sudus. Asu karo wedhus le. Dosu wedhus su asu. Ayo su metu. Ya ora tau nang ibu. Ora wong tuwek. Yo ngene. Wah ora genah tenan iki. Lah yo. Ya benar. Adono le. Adono pikir adoh. Wes, bal menang. Udah, ligo. Ayo lugo kaki. Nah, lugo jos. Ya, lugo jos. Nah, wes mana lugo. Lugo. Nah, manuk metu. Manuk le. Ayo no. Ayo dah metu dah no. Lho ya kok ngene. Weh, kono lho no. Kono. Sore iki go mikir. Lah, iki. Mana ni? Mana ni udah. Oh, ya. Tengok. Mikir ayo. Lho ya ngene. Aduh. Kok iso senengane kok ngono. Aduh, ayo ndek dinggo. Atane. Ahe terus kowe. Ayo ndek dinggo. Ayo. Oh kok. Ayo. Iku malah malah kurang gizi manuke. Ondel metu. Awake gede. Iya lho. Sirahe gede. Ondel-ondel. Metu ndel. Perutku pusing, kepalaku senep bah. Aduh, kowe tak kandhani bolak-balik kok ora mbok piye, Mbah? Awakmu karo kulit tok. Ayo. Kok iso? Lah jawisane ya tutup merah, Mbah. Kono iku. Aduh. Wes alah mati. Wes nyok kene ya. Iya, Mbah. Dalinane nusul. No. Ayo no kene no. No. Aduh, kurang benar. Iki mati ya, Bang. Wes. Kok iso jadi sekiri jadi papat lho. Oh, belum belane mau piye, Bang? Oh iya. Aduh. Apa-apaan. Tulungi aja. Aduh. Ya. Aduh. Benar kabeh. Wes. Ayo. Jadi go. Bang. Nangane. Wong kok. Goro-goro ae rono. Ayo. Aduh. Tulungi aja. Siraku ngeluh ya, aduh. Ayo dong. Siraku ngono lho nok. Tiba. Tulungi ale. Aku keblak le. Pandane dasku ale, dasku benakno le. Dasku piye iki kok ngene? Wes go. Ayo. Jejekno sik ale. Endi le sama depe. Wes. Ayo gege metu. Apa oleh kene wilayah udah itu. Ayo Dek. Mas. Oh, ya wes ayo ngerasnya kowe kabar Ya ampun. Brodol kabeh remuk digenggeke. Jes siji Le. Aku dinedai wedhus. Kuntilanak. Ora usah wedi. Anak apa teh ya apa teh tututan apa dia
jadi ayo kowe lho, Jar. Hah? Ojo balik. Ayo, bae kena balik lho.